Al-Fatihah. Bismillah, Masya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillah, Masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, Masya Allah, ma kana fi ni'matin fa minallah. Bismillah, Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa majid wa antim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Amma ba'du. Qala al-imam as-sayyid Abdullah bin Alawi al-Haddad fi kitabihi Risalatul Mu'awanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa'lam anna aslal mahabbati al ma'rifatu wa samratuha al musyahadatu wa adna darajatiha ayyakuna hubbullahi huwal ghalibu ala qalbika wa mihaqqus sidqi fi dhalika alla tujiba ahabbal khalqi ilaika idza da'aka ila ma yakunu sukhtullahi fi fi'lihi kal ma'asi au fi tarkihi kat ta'ati. Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad ngendikan wonten kitabipun, kitab ingkang dipun paringi asma Risalatul Mu'awanah. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan barokah ilmu beliau. Wa'lam lan warwa sapa sira anna setuhune aslal mahabbati, asale sumbere mahabbah, al ma'rifatu iku makrifat peweruh, wa samaratuha utawi woh-wohane makrifat utawi woh-wohanipun mahabbah al musyahadah iku persaksian. Kita sampun memasuki bab-bab ingkang krusial, ingkang sangat dipentingkan di dalam kehidupan seseorang yang menapaki jalan menuju ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus memang orang untuk datang menghadap Allah niku memerlukan banyak bekal, memerlukan banyak sanggup. Miturut para ahli tasawuf, sangu kangge menghadap Allah tidak cukup hanya amaliyah lahiriah. Amaliyah lahiriah niku kelakuan saya ingkang ketinggal, niku naminipun amal lahiriah. Niku pasti harus nggih kados salat, siam, wajib, zakat lan sak piturute niku, haji, itu merupakan bentuk-bentuk amal-amal lahiriah, amal yang harus dijadikan modal utama. Monggo tiang dagang niku kudu nggadah bondo rumiyin. Terus kalau kita gambarkan terhadap orang yang sedang berniaga, orang yang sedang berdagang,
Wong dagang iku kudu duwe bondo dhisik. Oh saniki mboten usah bondo. Saniki niku pun wonten HP reseller niku kan mboten pakai bondo. Nggih, tapi HP niku lagi bondo. Jadi dengan ingin menampilkan dagangan orang lain menawi mboten pakai HP, pakai nopo? Terus HP niku nggih roksul mal, bondo. Terus bondo itu tidak harus dalam bentuk uang. Begitu juga dalam masalah ibadah, kula jenengan niku di dalam taat kepada Allah, di dalam melaksanakan perilaku perbuatan selaku kaula, kula jenengan kudu duwe bondo. Bondone niku kelakuan wajib. Niku ingkang dipun wastani amaliyah zahiriyah. Pun boten saged ditinggal niku para rawuh. Pun boten wonten takwilan maneh. Lek wong iku ninggalno salat terus dibenarkan oleh syariat niku pun boten wonten dalane. Alasan apapun dia harus melakukan sholat, karena itu roksul mal, bondo ingkang paling utama. Nah, bondo-bondo ini menurut para ulama ahli tasawuf kedah dipun kembangkan. Bondo-bondo yang sudah ada ini perlu dikemas sebaik mungkin. Maka bentuk kemasan amaliyah zahir niku wau kedah dipun kemas dengan amaliyah batin. Nggih leres dengan gak ada bondo. Wonten napa barang dagangan nih. Tapi barang dagangan kan boten saged cepat pajeng menawi panjenengan boten menyediakan toko yang layak, diaksesoris sebaik mungkin, senyaman mungkin, lek perlu ya digawe AC, ya lek perlu diparingi dipasangin servis kadang-kadang menawi kula njenengan nyervisaken mobil napa kendaraan temriku nggih dipun paringi tempat duduk, coffee break-nya nggih wonten. Itu kenapa? Untuk menjadi tambahan bekal. Di dalam ibadah amaliyah lahiriah perlu ada amaliyah batiniah. Nah, amaliyah batiniah ikulah yang ternyata oleh para ulama ahli tasawuf dianjurkan untuk benar-benar diwujudkan. Nah, salah satu contohnya di sini sejak kemarin kita sudah membahas tentang masalah hubbullah wa rasulih, mencintai Allah dan mencintai Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang bahasan kita wa'lam anna aslal mahabbah al-ma'rifah, sumberi cinta al-ma'rifah menika peweruh ilmu. Jenengan boten saged mencintai Allah menawi panjenengan boten gada ilmune mencintai Allah. Kudu semerap rumiyin apa latar belakang Allah yang harus kita cintai itu. Jadi dengan cinta terhadap seseorang kan boten saged ujuk-ujuk tresno niku kan boten saged. Mesti wonten alasane. Mas sampean kok cinta nang arek iku apa lah irunge lho muancung. Kan pun wonten alasan. Apa oze sampean kok seneng nang arek iku? Lari ini lho putih kok beras. Niku berarti ada alasan. Lho jenengan lek ditangleti sampean cinta Gusti Allah, nggih cinta. Alasannya apa? Nah, mboten semerap. Berarti palsu cinta Anda.
Dados lek kula jenengan ditangleti cinta Allah, cinta, alasannya harus bisa jawab. Nah, cinta kepada Allah harus ada alasan, dan alasan itulah yang disebut dengan al-ma'rifah. Lah mangkane menawi sampun semerap kados ngoten, ternyata pados ilmu niku penting sangat para rawuh. Karena ilmu tidak hanya membahas tentang halal haram, tidak hanya membahas tentang boleh dan tidak boleh, tapi juga membahas tentang bagaimana kita menguatkan iman, bagaimana kita menguatkan akidah, bagaimana kula jenengan bisa menumbuhkan rasa cinta kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada orang-orang yang beriman, kepada agama. Niki harus kita upayakan. Dari mana kita memulainya? Sregep-sregep pados ilmune Gusti Allah. Niki ingkang dipun wastani al-ma'rifah. Jadi anna aslal mahabbah al-ma'rifah. Wong lek wis ngerti, duwe ilmu, maka dia akan bisa menumbuhkan mahabbah itu. Mahabbah, cinta kepada Allah. Wa samaratuha, wah-wahani daripada mahabbah niku al-musyahadah. Al-musyahadah itu persaksian. Dodiki sing rada abot. Tidak mudah bagi orang untuk menemukan musyahadah. Karena musyahadah niki membutuhkan syarat-syarat yang cukup ketat. Napa musyahadah menika? Persaksian. Nyakseni, meyakini bahwasanya apa yang ia alami, apa yang ia ketahui, semuanya bersumberkan dari cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya ngene peten para rawuh ngeten lho, contone niku. Niki kula cethaken pindah nggih, kula cethaken, kula jelasaken pindah. Wong lek wis seneng nang Gusti Allah, niku napa-napa sing dialami dimaknai sae. Aja meneh senengi, senepe sae. Lho lak rada angel ta? Angel. Tapi inilah wujud daripada cinta itu. Kula kan nate cerios panjenengan. Ini salah satu bentuk musyahadah. Sering kula balan-baleni niki kisah niki kok sering kali. Tapi tasih dereng mengarah kepada pembahasan musyahadah waktu itu, maka hari ini kula insyaallah bakal memberikan atau menyampaikan titik terang dalam apa yang dimaksud dengan musyahadah. Contohnya ngeten, pernah saya menceritakan panjenengan Nabi Musa alaihi salatu wassalam matur dumateng Gusti Allah, Gusti kula kepingin semerap tangga kula mangke ten swarga niku sinten, kan ngaten nanti. Akhirnya kali Gusti Allah dikengken menemui seseorang yang berada di pinggiran gunung, ngenger depis ten gunung niku mboten gadang griya, cuma payon kalian kemah. Nah, singkat cerita, Nabi Musa menika dugi dumateng kemah niku. Ternyata setelah kemah itu dilihat, di dalam itu ada seseorang yang seluruh tubuhnya rusak karena penyakit, ajur, ajur bernanah, mulai saking kepala niki bernanah terus gelocoran gede kalian nanah.
sampai ke bawah, badek ampune. Nah ternyata orang itu begitu menikmatinya dengan penyakit tersebut. Bahkan salah satu zikir yang beliau ucapkan adalah Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Niki Kanjeng Nabi Musa niku nggih heran lho, kok ana wong ya wis penyakitan kaya ngene, susahe kaya apa, ditinggal karo bojo, diinggati karo keluarga, meneng dewian. Lho ngono niku ya cek muni alhamdulillah lho ya apa. Akhirnya ditangletaken kalian Nabi Musa lho sampeyan niku lho zikir alhamdulillah itu apa sebabnya? Ditangletaken. Kan biasanya ucap-ucapan alhamdulillah itu kan memuji kepada Allah, dan memuji itu biasanya ya karena terlilit oleh kenikmatan. Zaman itu bukan kenikmatan yang melilit, tapi kesengsaraan. Apa kata beliau? Apa jawab beliau? Beliau mengatakan, saya tidak pernah melihat bahwa yang datang dari Allah ini adalah satu adab. Saya tidak melihat ini satu ujian, tapi saya melihat ini adalah satu kenikmatan. Loh, barang kados ngoten niku kok dianggap nikmat. Dianggap nikmat. Kenapa? Ya bisa jadi kalau saya tidak mendapatkan yang seperti ini, mungkin lisan saya tidak mengucapkan alhamdulillah. Nah justru saya mendapat kondisi seperti ini, maka saya juga akhirnya jauh dari perbuatan-perbuatan dosa. Mungkin lek aku kumpul mbek wong-wong, polane aku sing sehat, polane aku sing ganteng, mungkin mulut saya ya, tidak bisa menjaga dari ghibah, tidak bisa menjaga dari ucapan-ucapan kotor. Tapi karena aku diinggati mbek menungso, akhirnya aku iso dewian karo Gusti Allah, dan itu yang aku syukuri. Ini yang dinamakan musyahadah. Jadi melihat sesuatu itu tidak dilihat dari sisi negatifnya, tapi dilihat dari sisi positifnya. Dola angel ta orang. Kan gak gampang nih. Lho saged tiyang kados ngoten, tapi melalui tahapan-tahapan. Delek wis kaya ngono. Nggih sing ngeten iki lho yang dinamakan auliyaullah. Wali-waline Gusti Allah. Nah, wali-waline Gusti Allah niku para rawuh tidak pernah melihat sesuatu di dunia yang sudah terjadi ini adalah suatu keburukan. Mboten. Dianggap semuanya baik karena sudah diatur oleh Allah yang Maha Baik. Itulah yang dinamakan musyahadah. Layak nopo carane kula kalan panjenengan para rawuh punya musyahadah yang seperti itu. Loh, itu tidak akan bisa terbangun kalau tidak didahului oleh rasa cinta terlebih dahulu kepada Allah. Saged dipaham ya? Ini pemahaman secara logika standar kelas bawah. Standar kelas kula kalan panjenengan iki. Standar kelas kula kalan panjenengan orang-orang awam di dalam mengartikulasikan tentang musyahadah. Lah lek wis kula jenengan saged kados ngoten, hidup ini sebagaimana yang disampaikan oleh Al-Quran, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Hidupnya orang-orang yang dekat dengan Allah, ala inna awliya Allah, hidupnya orang-orang yang sudah sampun caket celak kali Gusti Allah, itu tandanya la khaufun alaihim, tidak takut menghadapi sesuatu apapun, wala yahzanun, dan mereka juga tidak dibikin susah oleh Allah.
Mau susah bagaimana, mau takut bagaimana, toh ada yang mengatur semua kehidupan ini. Delek dipikir-pikir lah saestu lah. Apa yang kita khawatirkan dari dunia ini? Polanya ono sing ngatur. Delek dipikir alon-alon masuk, Pak. Apa sehingga tidak susahi nang dunia iki, lek urusan dunia apa sehingga tidak susahi? Wong kabeh wis diatur karo Gusti Allah. Lah aturane Gusti Allah iku ora pernah meleset para rawuh. Mesti tepat. Loh kenapa kita kok gamang? Kenapa kita kok napa nggih masih mikir? Yaitu tadi, mahabbahnya kurang, imannya belum stabil. Contohnya ngeten para rawuh. Contoh, jenengan nite mobil, nyewa mobil utawa jenengan gak ada mobil tapi mboten gak ada supir. Mboten gak ada supir. Akhirnya sampean patos supir kanggo nyupirno mobil sampean. Nggih. Lek sampean tepak di perjalanan iku mang turu angler penak. Berarti sampean percaya mbek supirane wong sing nyupir, lak ngoten. Tapi lek sampean iku melok nyupir, sampean duwe mobil disupirno wong tapi sampean melok nyupir. Direm. Belok kanan, alon-alon. Ngoten nggih? Berarti sampean ora patek percaya nang sing nyupir. Lalek nang Gusti Allah lak padha mawon. Jenengan nggak ada anggapan Gusti Allah sing ngatur dunya, Gusti Allah sing ngatur masa depan kula jenengan, terus sampean susah, berarti ora patek percaya mbek kuasane Gusti Allah, berarti musahadahnya belum nyampe. Udah gak percaya mbek Gusti Allah mboten. Sebab lek gak percaya mbek Gusti Allah urusannya jadi gede, urusan kafir. Tapi lek percaya kono supir, cuma gak patek percaya lek supir iki pinter. Lho ngoten. Dadi hitung-hitungane kula jenengan apa oleh nok donya kok jek oke susah aku ya apa engko tahun 2027 iki lho kok kira-kira lengo gas iki pira. Alah kok sampean kok mikirno iku lho. Sing penting iso tuku lengo gas lah wis ta, Pak. Lah singen niku lho, haji 5 juta sampean ya gak budal. Saiki haji balak-balik diunggahno ae. Sing jari ngene diunggahno maneh, sing jari ngene diunggahno maneh, jenenge rakyat ya wis melu. Tapi ya kok budal sampean. Umroh saiki lho semene padha karo haji regane. Tapi kok ya berjimbun sing budal. Berarti urusan takdir iku kudu urusane dhuwit. Urusane ingkang kuwasa nggih menika Gusti Allah. Lho ngono kadang-kadang kula jenengan ya kurang percaya. Gak yakin nang Gusti Allah. Musyahadahnya kurang. Sebab napa kok musyahadahnya kurang gini ku wau? Mahabbahnya perlu dipupuk lagi. Iman kita perlu kita ungkal terus. Iman niku padha karo napa lading nggih. Iso kadang-kadang landhep, nggih kadang-kadang tumpul iman. Iman niku iso kadang-kadang landhep. Tapi nggih kadang-kadang nggih mboten landhep. Lho lek wis gak landhep diapakno ya diungkal. Ungkali iman majelis taklim, ungkali iman zikir, ungkali iman maos Al-Qur'an, salawat kepada Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kumpul karo wong-wong kang padha soleh. Ini unsur-unsur pengungkal iman. Dan itu yang harus kita upayakan. Ojo mandek gagal, ulangi lagi, gagal maneh dibaleni maneh, gagal maneh dibaleni maneh, ojo sampai kapok. Innallaha la yamallu hatta tamallu, kata Kanjeng Nabi, Gusti Allah tidak akan pernah bosan menghadapkan rahmatnya kepada kita umatnya, kita hambanya, sampai menungso niku bosan rumiyin. Jadi sampean ora usah bosan untuk berusaha. Soal gagal biasa, sing penting berusaha. Lah sing ditulis karo Gusti Allah niku sanes suksesi, tapi usaha. Berupaya belajar khusyuk, gagal maneh diulangi maneh, gagal istiqomah diulangi maneh, ngoten. Gagal sabar diulangi maneh. Ojo mandek, adah wis gak iso aku lek model kaya ngono wis ngene ae. Aku lek dikongkon sabar kaya ngono ya ora iso, wis ngene ae. Aku ya wis ngene. Gelem ngene gak gelem ngene. Nah, repot lah sekarang. Karena kita ada anjuran khusus dari Allah, wa'bud hatta ya'tiyakal yakin. Urusan mengabdi kepada Allah jangan mundur. Urusan berbakti kepada Allah, melakukan taat, melakukan perbaikan jangan putus di tengah jalan. Hatta ya'tiyakal yakin, sampai kematian itu menjemput kita dalam kondisi baik, maka disitulah husnul khotimah akan kita terima. Amin ya rabbal. Wa adna darajatiha ayyakuna hubbullahi huwal ghalibu ala qalbika. Wa adna darajatika darajatiha, lan utawi paling asori, paling rendahnya, darajatiha derajat mahabbah, lumrai standari tiang gada cinta kepada Allah itu bagaimana standarnya. Ayyakuna hubbullah, utawi yen to ana hubbullah apa cinta Allah, huwal ghalibu iku utawi hubbullah, al ghalibu iku kang kaprah, ala qalbika ing atase atine sampean. Kula jenengan kedah sanggup meletakkan cinta dalam hati kita masing-masing. Jadi kabeh-kabeh sing nok dunya niku wau sampean ukur, jenengan ukur kinten-kinten di situ dalam hati kita ada cinta apa tidak kepada Allah. Jadi kabeh dilapisi karo cinta dumateng Gusti Allah. Terus contone ngeten, sampean seneng nang keluarga, monggo, tapi sampean kei label cintaku dumateng Gusti, dumateng keluarga itu krana Allah. Cintaku terhadap pekerjaan saya ini karena Allah. Cintaku kepada istri karena Allah. Cintaku kepada anak karena Allah. Cintaku kepada suami karena Allah. Cintaku urip nok dunya krana Allah. Huwal ghalib fil qalbika. Semuanya menyeluruh dalam hati kita. Jadi nopo-nopo sing kula jenengan depi, apa yang kita tanggung itu semuanya panjenengan kasih stempel Allah. Niku carane. Lah lek wis kaya ngoten para hadirin, kabeh dadi barokah.
saya bekerja karena Allah, saya mengajar karena Allah, saya berdakwah karena Allah, saya mengajak orang lain untuk berbuat baik karena Allah. Allah, Allah, Allah. Ojo sing krana sinten-sinten. Saged napa? Saged. Belajar, dilatih. Sebab lek kula jenengan menika sedaya krana Allah, maka lillahi dama wattasol. Kata Profesor Dr. As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, beliau mengatakan maka lillahi dama wattasol. Apapun yang diikat dengan Allah akan langgeng dan bersambung. Sampeyan seneng nang keluarga, nang bojo krana Allah. Lho ngoten niku bojo sampeyan iso sampai akhirat. Dama abadi, wattasol nyambung. Seneng sak podo-podo konco. Labelnya, stempelnya Allah. Ijtama'a wa tafarraqa alaihi. Orang yang hari ini ketemu berpisah karena Allah, binjang-binjang dipethukno dadi kanca. Sing saiki raket tidak karena Allah, sing sakniki raket krana dunya, krana hal-hal yang selain daripada Allah. Napa niku keorganisasian, kepartaian, tapi wis gano Allah iblas. Al akhillau yauma idzin ba'du aduwwun illal muttaqin. Orang yang sekarang ini saling mencinta kasih, ba'duhum alal ba'd, mereka akan menjadi musuh ketika di hadapan Allah. Sing saiki raket besok dadi mungsuh. Sing sakniki-niki bersekutu besok cakar-cakaran nang ngarepe Gusti Allah. Tidak ada dama wattasol. Lah lek sampeyan ku seneng nang bojo, lek kirane sampeyan la karcik senenge kepengin digawa nang akhirat, enggak cuma sampai nini mbek kiki sampai akhirat, sampai swarga, maka ikatlah dengan Allah niku. Seneng krana Allah, gak seneng karena Allah. Tuh niku pun sae niku. Ini adalah adna darajatiha. Niki monggo dipasang ten atine. Pun dalalek niki pun kula jenengan upayakan sekedik demi sekedik, sedikit demi sedikit. Hidup kita akan semakin ringan, semakin ayem, semakin tentrem, semakin bahagia tentunya karena nopo? Seneng sing saiki iso diterusno seneng nang akhirat. Seneng nang anak krana Allah, aja krana sapa-sapa. Cek nin apa? Cek petuk mbek anak. Seneng nang donya krana Allah, Pak. Cek napa? Cek dipethukno karo donyane mangke ten akhirat. Mugi-mugi mawon napa ingkang kula sampaikan iki saged dipahami lan panjenengan saged ngamalaken barokahe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ala niyah al-Fatihah.